biasa. Di sini juga ada padasan ya teman-teman ya. Ada di depan rumah seperti ini teman-teman. Sangat klasik, alami sekali ya. Nah, teman-teman, kita mengalami kendala meleset-meleset ya, melewati jembatan Glodak ini. Hati-hati mas, jalannya aman. Biar tambah licin dan becek ini teman-teman ya. Hari ini kayaknya enggak ada. Soalnya ada. Biasanya ada. Yang paling menarik itu bungkus teman-teman. Kok enggak pink ya? Oh, yang pink itu bajunya ibunya. Di tengah hutan seperti ini mbak. Maka di sini gimana? Jadi maghrib itu masih menerima tamu? Oh, enggak. Di Iya toh, cici. Ya di tengah hutan seperti ini bisa jadi ini ya untuk tempat-tempat yang kolokan seperti ini ya, sembunyi di dekat warung yang ada di sini ya. Ini jam pinten nak mriki iki, Mbak? 5.30 sonten. Wah, ini dagingnya pasti lembut ini. Makasih ya. Terus nggih Mas nggih. Dados sama selera panjenengan. Amin. Rasa dipun tampi. Amin. Matur nuwun nggih Mas. Oke. Ya, alhamdulillah kita sekarang sudah hampir dekat ya dengan lokasi desa yang akan kita tuju teman-teman ya. Dan kondisi kita ternyata masih sangat di pedalaman dan terpencil ya. Seperti ini kita berada di sebuah hutan. Langsung kita gaskan. Asal napa niku punan? Ayam nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel kita ya, di Jejak Bang Arif. Apa kabar teman-teman semuanya? Semoga dalam keadaan sehat walafiat. Oke. Dilancarkan rezekinya dan dimudahkan segala usahanya. Amin amin ya robbal alamin. Teman-temanku semuanya, pada kali ini saya berada di daerah Kedung Jati ya teman-teman ya. Ikutnya adalah di Desa Kedoan. Ini saya coba akan mengajak teman-teman semuanya untuk belusukan lagi, penelusuran ke desa-desa terpencil dan pedalaman yang ada di wilayah Jawa Tengah ya. Nah, di sini saya berada di sebuah depan rumah yang sangat klasik dan ikonik sekali ya. Rumah-rumah joglo limasan yang terbuat dari kayu jati ya teman-teman ya. Rumah ini benar-benar sangat ikonik dan estetik sekali. Di sana ada sebuah padasan ya, padasan, kemudian ada siwur teman-teman, ada siwurnya. Di samping sini juga ada tetangga juga yang masih terbuat dari kayu juga rumahnya ya teman-teman ya. Masya Allah, luar biasa. Nah, kita lihat di sebelah sana teman-teman, itu ada rumah juga yang memiliki pelataran yang sangat luas sekali ya. Dengan kondisi-kondisi alam yang seperti ini, seperti kita kembali ke era-era tahun 80-an ya teman-teman ya. Masya Allah, luar biasa. Coba kita masuk ke dalam sana, ada apa di dalam sana? Di sana sudah hutan jati ya teman-teman ya. Dengan ciri khas batu-batu lempeng yang ada di sini ya, menandakan betapa kehidupan di sini itu adalah tradisional ataupun sangat sederhana sekali ya. Rumah-rumah yang masih jadul seperti di era-era tahun 80-an dengan batu-batu lempeng yang disediakan atau yang ada di sini ya, teman-teman ya. Benar-benar menggambarkan suasana pedesaan yang sangat asri dan alami sekali, teman-teman. Kita bisa masuk ke sini, sobat, teman-teman. Ada apa ya? Masya Allah, di sini ada kayu bakar ya. Jadi mereka memang masih memasak menggunakan kayu bakar atau mungkin tungku ya, teman-teman. Ini di sini ada kambing, hewan-hewan ternak ya, teman-teman ya. Masya Allah, luar biasa. Nah, di sini ada bapak-bapak yang sedang apa itu ya, teman-teman ya? Bapak, izin badhe nyoteng-nyoteng teng desa, Pak. Nggih. Nembe napa niki? Nggih. Ah, nembe napa niki? Oh, ini buat pakan ternak nggih. Oh, Bapak nembe. Nggih, Bapak. Kula saking Bringin, Pak. Bringin mawon nggih, Ibu. Nggih. Nggih, badhe nyoteng-nyoteng teng kampung mriki, enten kan mrikinan mriku pun nutro. Nggih. Nggih, Bapak, kula tak mlampah-mlampah nggih. Nggih, kepanggih sederek ngeten iki nggih tanglet-tanglet ngoten niku. Nggih. Lah, niki kambingnya teng pundi, Pak? Oh, teng wingking. Monggo nek badhe mriku tak tumut. Oh, ngoten. Oh, nggih. Badhe tanglet, Pak. Mriki niki tumutipun. Oh, nggih. Tumutipun mriki niki kampung pundi ini, Bu? Dong Gandri. Oh. Kabupatenipun. Nawi kecamatanipun? Kecamatan Jogati. Oh, Jogati nggih. Nggih. Temen ya. Kita berada di Petugas saking Bringin. Kula Bringin, namung mboten petugas. Nyoteng-nyoteng damel konten, tapi sing disoting adalah pedesaan. Nggih. Nggih. Nggih, Bapak. Nggih, kalih mlampah-mlampah ngoten niku. Nggih. Oh, nggih. Ini. Nggih. Oh, nggih. Masya Allah, kita ada di desa Dong Gandri ya, Bu, nggih. Dong Gandri ya, teman-teman ya. Ah, nggih, kalih emang sambi-sambi kula kita cerita ngalor ngidul tanglet-tanglet. Kalih Ibu sinten jenengan niki, Bu? Asmanipun? Ibu Ngatini nggih. Insyaallah, teman-teman. Jaminane namung ngarit kalih. Oh, nggih, mriki mayoritas niku nggih tani berarti, Pak, nggih. Nggih, sing pun boten buta kados kula ngeten iki. Nggih. Ini, teman-teman ya. Jadi selanipun tani ternak nggih, nak sing tiyang puh ngoten iki. Nyambi mendo niku. Oh, nggih. Terus nyambine terak mendo ayam. Oh. Jenengan asli mriki, Pak? Asli. Oh, nggih. Nawi dalan mriki niku wau pun saged tembus teng Purwodadi berarti, Pak, nggih. Pun saged nggih. Terus menawi bablas niki, Pak, niki saged tembus dugi dalan pundi, Pak? Desa pundi? Niki sami. Tesih Oh, saged. sabukuan, nggih. Oh, Niki ngoten. Namung anu sekawan RT. Sekawan RT. Tunggal RW. Oh, gitu. Nggih. Terus menawi bablas tasih saged tembus napa mentok, Pak, niki? Terus tembus dugi Puko. Oh, Ngombak. Nggih, mangke enten jalan rel niku terus nak lurus terus teng Ngombak. Kula Honda. Nggih, kula dekek teng minggir minggir warung lho, teng minggir pun mergi. Nggih. Dengan Ibu sinten niku wau? Jadi Bu Rusmi nih sing sadian niku. Nggih, sadian sing sebelah mriki nggih. Sebelah mriki. Wetan pergi niku. Nggih. Rusmi niku. Nggih. Ah, nggih, Bu, nggih teng. Kula niku kan badhe mlampah teng desa ngeten iki karena nggih melihat napa ya, aktivitas warga yang tasih alami, tasih ditenggen konten niku carane niku napa nggih tradisional ngoten lho, Pak. Nggih. Niki teng griya namung berdua ngeten iki. Niki kalih keluarga. Oh, wonten keluarga nggih. Oh, wonten. Oh, Nggih. Kerja betul teng mriki nggih. Oh. Nggih. Kula riyen nggih gadah sederek, tapi teng Kedokan mriku, Pak. Pak Armin deh, tapi pun almarhum. Oh, pun ninggal. Nggih. Pun dangu nggih. Pak Parmin. Nggih. Ya. Niku trane Pak Parmin niku pikantuk mriku sederek kula. Ingkang nggih Bringin. Sinten nggih? Ing asma Teguh. Nah, jenengan kan ingkang kakakipun kan enten sing dados tentara, Mas Samsul napa? Nggih. Nono. Napa sinten nika nggih. Nika pun dangu, tapi nggih delalah pisah, Bu. Kalih adik kula pisah. Ah, nggih. Tapi kula pun dangu nggih mboten semerep nggih kalih Mas Teguh. Nggih. Mriki nang pundi ya, Mas? Bajangan, Bu. Nggih. Nggih. Pak Heri. Oh, Pak Heri. Nggih. Pak Heri tentara napa? Nggih, niku. Kok Heri tentara? Nggih. Enggak iki tentara nggih? Tentara. Nggih. Pun di napa ngoten niku, Pak? Nggih, leres. Nggih. Nggih niku Pak Heri, terus sing sak rembagane ya, Mas. Mas sapa siji kae? Sapa kan lali ya. Sopir ngoten. Oh, nggih. Oh. Nggih. Eh. Tepang mriki. Nggih. Kula damel mantu ngoten. Nggih. Pinarak. Sirose pisah kali sing setri. Ingkang Pak Heri. Oh, nggih. Tapi nggih tasih teng griyane sing setri karena gadah putra. Nggih carane nggih melu anak. Ngoten. Nggih. Nggih. Oh. Nggih griyane kula nggih caket kalih Pak Heri. Nggih, caket nggih sak kampung nggih. Kathah lah mriku niku sak sopir truk niku. Wonten Pak Dikin napa Pak sinten kathah. Lah jaman sing pun riyen-riyen niku dipun sepuh-sepuh nggih. Nggih. Dadi sepuh benten. Nggih, generasi dulu. Lah niki mengke niki Dugadi. Nggih. Mengke enten pondasi dibangun. Nggih. Niku pun jam bisa. Bu niku asal gerih napa cecak napa napa? Gerih nawi napa? Oh, lah. Ya Allah. Lah dileki nang. Pak, kula wau kan asal info cantenipun enten Sendang. Niku pundi, Pak? Sendang. Nggih. Oh. Niku Nggih. jalan lurus. Lurus, nggih. Niki belok kiri. Mangke kiri. Kanan apa kiri niku, Bu? Nah, saking mriki ngaten niku. Oh, nganan berarti. Oh, lah kanan niku lebih di pondasi. Lah niku mungkin terus kendaraane dekake mriku saged. Oh, ngoten. Nggih. Terus saking lurus marang kiri, kiri terus rel niku terus kanan. Oh, berarti mangke niku nak misawi teng Sendang liwati rel. Nggih. Oh, ngoten. Nyebrang. Bekas rel ta, nggih. Enten wit ageng kok. Oh, nggih. Wit ageng. Lan badhe penelusuran teng Sendang ugi mangke teng blusukan mriku lah. Nggih, Sendang mengulas. niku paling ageng. Paling gede. Niku Sendang zaman dulu berarti, Pak, awet riyen nggih, Pak nggih. Zaman dereng kula enten. Pun enten Sendang. Ae kula dereng enten, mbah kula dereng enten pun enten ibu. Tapi sakniki tasih napa ngaran nggih? Nggih tasih tinggi lah. Oh. Oh niku nggih gadhengan kali sawah niku. Oh, ngoten. Dados niki sawah. Niki sendange niki jalan ngoten. Oh, niku sawahipun warga napa nggene bengkok napa? Bengkok nggih warga. Oh, ngoten. Bengkok sebagian nggih warga. Warga. Bengkok mriki namung sithik-sithik kok. Sithik-sithik nggih, Pak. Nggih. Ya. Oh. Lah niku sendange paling Nggih, kula badhe mriku niki mangke. Nggih. Niki kadosnya nggih sak antawis kula tak badhe mriku mawon berarti nggih, badhe mun Jumatan. Matur suwun nggih, Bapak. Mangke Nggih. tangklet sederek mriku. Mriku nggih. Nggih. Matur suwun nggih, Bu. Sami-sami, Mas. Nggih, Assalamualaikum. Nah, teman-teman, warga di sini ramah sekali ya. Kita rame dan ramah. Handal sekali, teman-teman. Ya Allah. Ya nggih. Niki lah sing kula remen, Bu, ngonten-ngonten teng desa niku. Cuek, Bu. Nggih pun lo gue niku lho istilahnya. Nggih. Kaya omah ngono wae kadang ora Ngudut-ngudut, oke, malah dibenggok-benggokke. Nggih, mangke kok tak balik mriku kalian berarti nggih. Mendhet kendaraanipun. Nggih. Monggo, Bapak, matur nuwun sanget. Teman-teman, ini ya Allah. Ini ada kandang juga ya, teman-teman ya. Suasana pedesaan yang sangat asri dan alami sekali ya. Sepertilah tadi kehidupan warga yang ada di sini setelah kita tanya-tanya aktivitas warga yang ada di Desa Donggandri, di Desa Kedoan ya, teman-teman ya. Nah, mungkin seperti itu dulu, teman-teman, video kita kali ini. Kita lanjutkan nanti untuk eksplorasi ke daerah Sendang yang ada di sini ya, teman-teman ya. Terima kasih yang sudah menonton di channel Jejak Bang Arif ini. Nah, silakan diberikan dukungan seperti komen yang bagus-bagus ya, like dan share-nya. Semoga informasi ataupun ilustrasi yang ada di video ini bisa memberikan inspirasi buat teman-teman semuanya. Mohon maaf yang sebesar-besarnya jika dalam memberikan ilustrasi ataupun memberikan gambarannya kurang detail. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.